kabeh. Itu sisik kowe iki. Sik. Ngambil. Wah, Agus, wae ketel kabeh. Syukur. Syukur umur iki. Ah, si gatel awake. Awake gatel kabeh. Wah. Cek. Wah. Gereran Jawa sungkem. Datang sih. Ibu. Rasa tresno iki tulus kanggo Berisik terus. Gangguan ngomong wae. Aku nunggu sajeni kok. Ora berisik. Sajen apa kok barang pakai toh sajen terus. Aku nunggu sajeni malah tambah. Kalau barang pakai tok meneh. Sajen sing piye? Biasane toh. Tuku kue tekan Jambi, kaya sore. Yo wis tak gesek. Sing enak lho. Ya kopimu. Berisik wae gangguan wong turu. Siap. Siap. Tempe lawe teri. Kaya sore naik ngopi. Bener. Wes angel wae kemauan. Berpengen berisik ya kok. Nah sajeni ra beneran kok. Lagi kaya ngono kok. Lagi. Ora lagi nesu. Kowe gula piro iki? Iyo. Sekilo. Lah ngopo ra sik lagi sak? Yo kene lek no sekitar. Pakane. Ngene dhewe kok nek aku sekitar. Ora lagi nesu. Pahit nesu. Yo lah, ngene dhewe. Ya wes sampe sing enak. Ya, pakai ya sing enak. Rasa berisik. Sik tak isane sik. Terus sik. Jancuk. Wes pokoknya rasa berisik. Nggih. Punten nggih. Berisik terus nyari. Sik tak isane ngene. Ora ngonteni manuk. Wah, gede. Kripal. Is. 100. Ya kok bisa buka ini? Wah, bahaya ini kerjaan bocah ini. Guys. Halo. Halo. Tolong bukain pintunya dong. Ah, gemuk sum. Ah, biar melotot. Halo. Wah, itu kemudian. Jajan juga nih.
Mbak, Mbak. Lo, buka no lawan ki. Apa nih? Berisik. Halo, siapa sih yang jero? Halo. Oh, nek tikus yo. Gebuk ya Pak. Tujuan. Kono apa nang ngono? Lah wong dikerjani bocah. Lah kok iso? Lupa aku ya arep wong kantung konjobo. Ya sapa? Kok untuk muri duwi, ndang buka nek kuwi. Ya ora gayeng no. Wah, lah kayu iki maksudmu. Ya gayenge nek kowe turu nang kamar mandi. Untuk muri duwi, mosok juga aku turu malam. Wes kowe turu nang kamar mandi. Tidak, buka resik Kak. Don. Hei. Oh, saya membuat teman juga. Nah, sore lebih kemana sih? Ah, lebih saya. Apa ya wes? Loh, beneran kan? Wah, mantap iki yo kan. Hei, saya sing kamar mandi sik weh. Pak. Dari mana disini? Bisa ini. Loh, kok kancing? Kok beli kancing? Anak wong iki lho. Oh, lha iki apa tuh? Kelakuane sapa iki mas kancing? Kewan apa lho? Bocah. Tikus ndas ijo. Hei. Alhamdulillah, saya buka kelawang. Lah iki ngopo nang ngene iki? Turu nang kamar mandi iki. Kerjani bocah kancing kon jogo nek. Lah sing jadi sapa? Ora muda bojomu wong bak mah minggat kok. Lah kan jam piro kamu? Wah, ora gagas jam, ora ngerti yo. Sik, tak salin sik. Bocah iki. Jan. Oh, bocah nak kurang gawean. Gaweane kerjani wong gendhi ngono kan jenenge karma. Oh alah, jujune ya ora aku teko. Nek ora aku teko, ora kaku ning kamar mandi ya. Oh alah, bocah berdua eneng-eneng. Kok ya eneng sing kerjani ya sapa sing kerjani. Yes. Makan mana sih? Oh. Ora aku sore masih kerjani bocah. Lah iki kerjane sapa? Mbok aku dhewe yo ora ngerti yo. Lah wong kowe iki sing tukang ngerjani kok kowe njut kerjane. Lek. Lah wong apes kok. Ya ora, kowe kaya lakune Abah Lara. Lah kok iso? Ya iso sing gedhe goblok. Gede rasa. Ah. Celeng mah ngerjani wong tuwa.